gat kok nah iya. 5 skala liter. Iya. 5 liter. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter ukuran gempa kuwi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Iya, ngono ya Mak iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, arep njaluk apa? Asbak ana. Ki kesenenganmu nya. Kok kesenenganku? Jebok. Padahal sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki wis jelas payu sok Idul Adha. Lah iya, wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-undangke Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke Glotin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuguh wiyaga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share nang nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Wis dek ming meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik apa ta kula ora ngerti pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah oh cangket kancane wis do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. Lah ya baten lho alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Wis tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to mati rasa ki cangkemmu. Guru sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha kena iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo menthok. Tengen sebelah pundi ta? Ning ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah nggih wingi gudang ta? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dede kula. Oh greh ming sithik nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah wi greh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas engko aku elek meneh engko. Iya. Aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang nang Facebook ana pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku. Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Pak. Heeh. Kira kowe nyolong rotiku tok nggo sangu nang Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong iki mung arep dipangan dhewe. Ha apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewuhke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewuhke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kon piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa? Lho, aku jenengan ta? Ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. Anjuk ngapa njaluk ijol ya? Ya lek ijol ya ora apa-apa. Oh, kowe ngunek-unekke dalang ki efeke kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelit. Azab dasmu kok. Dadi angine bantre ra umum iki mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalé mangkel kok. Ya, mergane kowe iki kebangetan kok ya. Ya, ken biyen aku selalu wiyaga ki nomor 1 mergo wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembeng. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan Iya, gudangan nggih, apa bener. suwiri iwak.
Suwire Pak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula ming komanan gudangan we asin pol kuwi wis niku tok. Ah mbok ya dilongi asine. Lali ngelongi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora? Iya. Senengane kok. Nek asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebab iki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab kuwi pancen ngomong wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak bahas kuwi. Sing mbakku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Ya pancen ya bener kaya mami. Sesuk menehi dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang ngono tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku. Ora usah tak omongke piyayi penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. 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 Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha, ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi kok. Iya. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar bledek sakniki lirih-lirih ya. Aku batinku wo cah iki jan budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayane. Ah ngandel ora. Lah niki ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ngono. Napa nggih? Ha iya kok iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang yang kepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Semolokne Cilaka. Sekarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane ora. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak lara iki? Piye? Piye ngopone? Omong apa? Aku kira omong apa-apa meng gawe wis gek dimulai ngono kok. Lah kaya omong Ora wae kok. Dina Minggu kang tak anti Dan iki nyumetreke rokok iku angel ra jamak-jamak. Kene tak sumetke. Pak, waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhek. Iya. Keng napa? Keslamet. Napane? Rambuté alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salah. Ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek brengose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok ming rung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok keroke ora omong aku kok. Lah ndi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya.
asline nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. Cinten ta? Oh, agae sik ngenong kae. Mene piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae jan. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol kuwi ya ngene kuwi ya. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Kok kula nggih tau pas bareng niku. Batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ha sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya, Mas. Dudu, iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Ngantil ora. Ya. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu krotek. Apa untune ya? Nah, aku nang Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku nggo kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku Ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron, no Pak. Bane ketoke kaya ana pakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu di Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane wis goleke watu ro baron iki. Aja aku ngono ndak lara. Iya. Mangga. Anane picerasa Apa romansamu sindan-sindan iki do ora ndek ciri kok. Duwe ciri kabeh. Nek takon aku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae nggih setengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep? Takonono kowe iki meneh sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni lho. Jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki nek wis ra mingkem blas. Milih ora? Heh? Kanggo milih ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Wah, ngene kene didempekne. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Iya. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Kiwa panengen. Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk kiwa. Menggok nengen niku ya ora bisa lurus barang ya. Aduh. Nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek Tatin iki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono iki bus. Apa bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok klokok. Ya nembangke. Pinter golek alasan.
Ya ben yo sinden ki butuh kemayu kok seneng ndo dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men merak ati kok ya. Iki mergo adem dadi malah alasan iki. Ben piye ngandar-andar angen dukor aku wis ora minggu sing tak tutur kowe atiku asemaku ya kapusane. Tung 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 tok. Tung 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 tok. Tung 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 do meneng aku tok dhewe. Ya, mula diapalke kendangan. aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Kan aku karo sing ngendang urung cocok e. Urung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe rak cocok ngono ya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang tung tang ngono diganti tang tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane Diwalik. Heeh, kudu. Lah Trandung, dandang, taruh, dandang, trandung. Ayo kan diwalik. Padha, hitungane kan padha. Iya. Ya, mangga. Jancane kowe ning sujak nyupriyani atiku Sindenku saiki saya tuwa saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah nek joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngaturke apa, Mak? Napa, Pak? Ngaturke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangane iki beda lho. Kendangane tang jeng, tang jeng. Hati-hati kowe. Ya jogete kudu pas. Gerajakan apa bajidot kahor? Jenenge iki apa? Bajidor kahot, Pak. Ameng kuwalek kok. Bajidor kahot. Bajidor kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulino ngono kuwi jenenge. Jenenge ilat tuwa, Pak. Aku ki tangi turu we. Aku tangi terus sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilemput." Kudune kemule dilempit malah kemile dilemput. Iya. Sampun dugi pundi, Pak? Kula sampun dugi ngajeng kantor spor. Kantor pos. Nah, iya. Ya. Nggih. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahor. Ora apa. Gerajakan mawon ya, Pak? Gerajakan nggih. Lu ganti meneh. Oh iya, gerajakan. Kula dereng milih kok wau. Oh iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho.
Lah ya ora apa-apa kok ya. TK ki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong kene. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Iya. Dibawani anu apa jenenge apa Grajak anu apa jenenge Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Heman. Sawarane gandeng belam. Wah, sing gampang ilang. Apa? Masuk angin. Hah? Oh, ayo wis rapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medhun turu nang mobil masuk angin meneh siji. Iya. Ora aku masuk angin pawarto sing tak tampa pipis. Hati-hati engko ngeneng iseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh. Banyu Gandeng belam biangan. tung tang tong tang tung tang tong. Kaget ta kowe? Nek cara Banyuwangi ngono kuwi. Nganggo kendange di tung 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 tung. Tatung tung tatung yung. Ngopo? Ngenengi ndase sing demung. Yo. Nyaram yai nosan tara Banyu Yanyu wangi kulon kenung wetan sagara lor lan kidul. lor lan kidul halas angkan kang Kafe. Iya. Ya, mangga. Tanah India. Tanah India Kumel yarin ku
ring taman Sari Nuswantara. Ya. Nek tak tumblang. Tungtong. Ya, kendhangane dominan iki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber. Oh iya. Monggo, ya. Kerajaan
Jogete ya urung pas iki. Ndong-ndong blong. Niki ngapa? Masuk angin po? Ya ora. Slamet to Kang Bagong. Lho. Iki adimu kok Kang Bagong. Oh iya. Slamet to Gong. Pangestumu apik, Tru. Kowe Kang Slupan demit ngendi? Kok dadi omonganmu beda aradat saben. Piye Kang? Iki sowan ana ing Laladan. Kalimantan Barat. Iki ngapa ta cah iki kok kaya edan ta cah iki? Iki nang Ploso Ndadapayu Semanu adicara Merti Dusun. Kuwi apa kuwi? Iya engko nembang kuwi apa kuwi rasa. Kowe kena ngapae, Truk? Muga aku semelang kowe iki nguyuhi bok apa nguyuhi wit gedhe. Engko Kang Slupan. Presake saya. Kok nek rada masuk angin kok kaya suaramu ki kelokor-kelokor. Ora Kang Bagong. Kang meneh. Aku ki adimu. Oh iya nding lali silsilahe lali aku. Mbarepe iki aku, nomor 2 kowe, anake Semar, nomor 3 ki Bagong. Ki ragil dhewe, kowe nek nyeluk Bagong ki Dik. Oh, Dik. Iya, Dik. Heeh, ora Kang, ndakku ora awale. Awak dhewe minangka dadi sing diaturi utawa sing ditimbali sowan mrene ming melu ndedonga. Bismillah. Kocike. Kanjeng arep bismillah. Ndedonga ngersane Gusti, mugi-mugi Dusun Ploso Ndadapayu kene tansah pinaringana ing katentreman. Tansah pinantuing Guyub rukun bandul rompul. ulupis kuntul baris. Nggone padha mbangun dusune Dewi-dewi. Ya dusun Ploso Ndadapayu. Kecamatan Umbulharjo. Kecamatan Semanu. Oh iya Senamu. Senamu ora. Semanu Kang Garing aja nesu-nesu Kang. Ora kowe iki jane kena apa? Bar wadu lho bojone. Ora Lah ngapa? Awake ra penak. penak. Lah ngapa? Gregesi. Ora Lah kok suaramu gedhe banget ngono ki apa? Nek nembang ya rekoso to engko. ora aku arep nembang Kang. Aku sengit ro gamelan. Lho. Biasane kowe iki tresna karo gamelan seneng karo uyan-uyan. Mbuh bengi iki aku kok kaya ora cocok karo gamelan. Mula engko sing nembang Kang Garing karo Kang Bagong. Kang meneh. Ono Dik Bagong. Heeh. Jan selip iki. Wah, aku kok malah wedi ya. Suarane kok gedhe banget nek kenggonan gendruwo reng. Ya ora kaya Petro kaya. Ya Truk ya. Ora. Ora to. Andane ngayal ya ora. Muga-muga sing ditantur iso Tukul Arwana. tukul tok kok tukul arwana ora. Ngrembaka Woh-wohane. ngrembuyung Gegodhongane. saengga iso panen luwih saka tinimbang taun sing Ngarep ketungkur. kepungkur. Ya, Iya Kang Garing. iki ayo ngaturke panglipur karo para lenggah. Ya ayo Kang Garing arep nglipur apa? Arep buka apa Kang Garing? Atur panglipur tembangan sing kepenak, guyon maton sembrono parikena sembur-sembur adas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas. Iya. Sing nembang kowe karo Mas Bagong, Mas meneh, Dik Bagong. Dik Bagong. Oh, kowe ora nembang apa ya, Truk? Aku lagi ra seneng krungu swara gamelan Dik Bagong. Wah, ngapa sebabe kowe ora pecinta kesenian to? Aku lagi ra cinta. Lagi wegah. Ya, nek ngono aku tak nembang sik ya, Truk. Monggo, monggo. Monggo Kang Garing. Milih Waranggana. Ah iya, wong tuwa iki nek Waranggana nek ora milih ndak ora jos. Iya, Waranggana. Kok wis dikemul iki arep dikirim apa ya Kang Garing? Arep dikirim nendi ora? Kaya bingkisan. Waranggana do kemulan kabeh. Karang ki adem ya minta ampun kaya Truk, ra iku ya wis kandel-kandel. Sing maune pilekku wis mari iki dadi tukul meneh umbele. Seratke, Truk. Tak tunyo kepalamu. Ndasmu biasane ndasmu kok kepala.
Nek kepala ki sama kepala sama kepala. Iya Kang Garing. Nembang opo kang aku tak ngrungokke. Sing tembang-tembang modern kae wae. Ingin ku teriak. Wis ta truk kowe iki ngapa ta rasa nembang? Anteng kok tak tembangke. Yo minta maaf Kang Garing. Nyuwun pambiyantune Ibu Wahyu ya, Gong. Apik rasa jak omong pecuk ndak mulai mumet. Bu Wahyu arep nyekar apa? Iki mau ana sing nyuwun saka njero nalika ning transit mau. Nalika nendi Kang Garing? Transit. Oh. Nyuwun Sinom Parijata. Wala diaturake apik tenan Sinom Parijata kuwi Kang Garing. Slendro apa lepok? Pelok kok lepok. Pelok. Nah. Neno wah penak tenan lho. Wah gironge sing lanang Seniman sing wadon Seniwati. Kok aku kok kaya curiga kowe kaya wong lara ta, Tru? Ora Kang Garing, ya mung mbok menawa suaraku lagi owah. Sak utekku. Ya iso. Sing wadon Seniwati, kayane Mlumpuk. Kok mumpluk ora? Wis aku tak ro Bagong weh. Ora adong ora. Mangga diaturake. Monggo Bu Wahyu dipun aturaken inggih menika Sintom Parisana. Sintom ora, sinom ya sintom. Kok kaya kecap. Iki hubungane apa kaya kecap? Kecap-cap manis memanismu. Meneng. Apa turu kono, turu gledak. Manutuke encer kono turu. Gawe turu. Moh, ora ngantuk kok kon turu. Aku arep goro-goro. Ngisra ya kowe iki. Omonganmu teng clebung ora karo-karoan. Hangu jiwat. Kok mengar jiwet wae lho. Gemes aku Kang Garing. Ayo. Hangu janji sabar aja tok susu sawahe jembar-jembar arine langu-langu kira ngalir ayo isi kelingan to Truk. Janji sabar aja tok kesusu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu. Bener Kang Garing. Janji sabar mesti ento susu. Aja dak susu. Petro tak pacar modar kowe. Janji sabar aja do kesusu. Ah, kok entuk antil modar. Sawahe Jembar-jembar susune lemu-lemu. iya marahi ya iki. Salahe kok kleru apa itu girongan kok kleru. Sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu ya Dan wis mumet aku malah ngrasake Petro iki. terus ke penak banget Kang. Apane sing penak? Pite. Sing ngepit ki ya sapa? Wong iki tetembangan kok pite ora. Kene Truk tak dedeg cengelmu kene. Mbok menawa kesleo. Ora Kang Bagong. Kang menah. Ora Dik Bagong. Wah, jan wis
Iki ketoke kaya ora arep rame iki. Petruk jan petruk. Ya. Petruk, kowe iki bisane Sinompari Jata nglothok, kutut nganggo ngothok, uler kambang nglothok, jineman klambi lurik nglothok. Aku pasrah nganggo lurik. Aku nganggo kaos. Jineman maksudku. Iya, Kang Garing, penak tenan sing jeneng iki mau apa? Sinompari Jata. Kok kaya ora hafal to kowe? Wong kedunungan ina lali salah apes lan rambayar. Mati. Ya, kowe arep nembang apa, Truk? Aku ora nembang. Tungdeng. Ya ora usah nembang ora apa-apa, engko tak suli ya. Ya Kang Garing, aku tak ngrasake hembusan angin mamiri. Saya esuk ora saya ilang ning saya banter. Saya krasa nyang kulit. Nah ya ora apa-apa ora. Santai wae ora ya iki kali dilongkas rampung, sak jam meneh rampung. Ngono ya Kang. Iya, wis ceket-ceket. Kowe wae sing nembang. Ki mau slendro tak ganti pelok ya, Truk. Ya, ganti sik kono. Lho, tegese iki arep tak ganti pelok larase. Ya manut. Sing arep tok dawuhi nyekar sapa Kang Garing? Bar Mbak Wahyu nglumpati siji. Antekno. Nglumpati Prastiwi ya iso tiba saka panggung. Maksude iki sindene nglumpati siji Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Nembang apa Kang Garing? Sing gumyak-gumyak wae ya, Truk. Iya sing gumyak. Penabe kon nutuki tempolong. Engko rak gumyak. Tak nyuwun pambiyantuning Mbak Wayu supaya bawa terus engko ditibake gugur gunung. Lah, seneng tenan aku Kang Garing. Ning diresiki sik ndak mampu. Kok diresiki sik ndak mampu apa? Lah jare dubur. Tak tonyo muter. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Ndak slentang-slenting. Keringete sing Ayo, Mbak. Bawa pilok barang ku ya paling ora ya. Apa dilanggamke sik, Truk? manut dilanggarke sik. Dilanggamke sik ya ora apa-apa. Langgame apa? Wis suwe nggonku ngentan wae. Wis suwe kowe tak Lanone kowe tan citra. Lah kuwi apik banget. Lanone kowe tan citra. Wah, wis mumet dasku wis mumet kok. Aku wis buyer ket mau aku. Gagas Petro ki mripate nek omong kaya ora ngematke kowe. Kaya ning dunia lain nek Petro ki. Wis ben ra apa-apa engko diaturke bapak kok beda karo adat sing wis ora. Seliramu. Kiraku kowe tan citra. Nano. Monggo kowe nek gelem nembang suarane apik kowe lombangane aku. Mbok coba, Truk. Dikuatke. Kowe iki suarane gemlongger ngono iki kena penyakit apa? Suara dhuwur dikuatke. Ayo dicoba. Kiraku aja basa Indonesia. Kiraku kowe tan citra. Kok kiranya kuwi lagune Dewa 19.